Gelasnya Mbah Dasmi. Gelas ngene Mbah Yen. Karo mboke Mbak Mas. Arepe mlaku-mlaku ndek tangga dhisik iki. Woi sehat-sehat ya Mbak ya. Diem-diem pikire. Dongane anak putune sing adoh, sehat, lancar lama gawe. Sampeyan ayem-ayem ning omah, bene putune terus ya adoh-adoh. Penting sehat padha sehate to, Mbak. Heeh, wis dongane mboke. Mbake sehat-sehat. Lancar lah golek rezeki ya, Mbak ya. Matur suwun iki mbake wis rene wae. Aku sing rono. Iki mbake sing rene gendang aku. Heeh, mbake wis paringi sehat seger waras ya, Mbak ya. Heeh, Mas Wayudi ya sehat, lancar lama gawe karo Mbak Lin. Aku ae rono ya, gak rono iki ben wis meneng ae. Wis padha sehat ya, Mbak ya. Atine Wis penting dongakne padha adohe, penting sehat seger waras, lancar megawe. Besok iso ketemu neh, sehat neh. Dadah.